Bapak Ibu, simbah-simbah para kadang kinasih lan adik-adik berkah dalam Gusti. Mugi-mugi kanthi berkah dalam Gusti, kula panjenengan sansaya ngraosaken kados pundi kuwasa dalam Gusti wonten ing gesang kula panjenengan, saéngga kula panjenengan sansaya wantun anggenipun ngupati gesang ingkang sansaya manunggil nyawiji kalian Gusti Yesus. Mugi-mugi ugi kula panjenengan anggenipun ngadepi maneka warni perkawis wonten ing gesang menika linandhesan kapitadosan dumateng Gusti, bilih Gusti tansah paring pitulungan, bilih Gusti tansah manunggal wonten ing gesang kula panjenengan lan mbiyantu kula panjenengan supados saged ngadepi perkawising gesang menika kanthi manah ingkang ayem tentrem. Menika penting supados yen kula panjenengan nembe ngadepi masalah, ngadepi perkara awake dhewe tetep kanthi ati pikiran sing tenang. Ananging kosok wangsulipun yen awake dhewe ana perkara apa wae termasuk perkara sing cilik wis rasane terus emosi, terus labil, galau. Awake dhewe tundone malah grusa-grusu. Nek wis grusa-grusu biasane ya kleru. Mila Bapak Ibu lan para kadang kinasih simbah-simbah adik-adik. Waosan dinten menika ngajak kula panjenengan kados pundi para murid ingkang dipun wartosaken dening Santo Markus ingkang dereng pitados dumateng Gusti, kula panjenengan kaajak supados estu pitados dumateng Gusti lan sansaya mangertos sinten menika Gusti Yesus kangge gesang kula panjenengan. Mila monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Markus bab 1 ayat 3:1 ngantos dumugi 1:1. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma. Mugi kersa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika semono wayah surup, Gusti Yesus ngandika marang para murid, "Ayo padha nyabrang menyang dhisik kono." Lan para murid padha ninggal wong-wong sarta ngaturi Gusti nitih prau mangkono wae. Dene prau liyane ana kang barengi. Nanging banjur ana prahara teka lan alune mlebu ing prau nganti praune kebak banyu. Dene Gusti sare ana ing buritan, mustakane tumumpang ing bantal. Para murid padha mungu Gusti karo matur, "Gusti, menapa mboten menggale? Kula sami katiwasan." Gusti banjur wungu lan ngabani angin sarta dawuh marang sagara, "Wis meneng, sirep." Lan angin sirep lan kabeh lerem maneh. Gusti nuli ngandika, "Kepriye to kok padha jirih temen? Apa kowe durung padha duwe pengandel?" Para murid dadi saya wedi lan padha rerasanan. "Sapa to iki?" Dene prahara lan sagara padha nurut. Mekaten Injil dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin.
Bapak Ibu simbah-simbah para kadang kinasih lan adik-adik Santo Markus nyariosaken kados pundi Gusti Yesus yoso mukjizat prahara karo alun segoro sing gede banget dadi lerem dadi sirep. Wah, nek awake dhewe bisa duweni kekuatan ngono kuwi ya ampuh nggih Bapak Ibu nggih. Kadangkala yen awake dhewe ngelimbang bab mukjizat dalem Gusti panggodane minimal kula piyambak nggih kepengin dados kaya Gusti Yesus sing bisa yasa mukjizat sing edapi-dapi. Pengin iso marasake wong, pengin iso ngilangi wong sing kerasukan rohala, pengin iso nguasani segoro ben ampuh, ben dadi hero. Nanging kula kinten Santo Markus mboten ngajak awake dhewe supados duweni pepinginan bisa gawe mukjizat sing edapi-dapi kados Gusti Yesus. Nanging lumantar mukjizat menika, Santo Markus ngajak kula panjenengan sansaya mangertos sinten menika Gusti Yesus, lajeng ngakeni sinten Gusti Yesus tumraping gesang kula panjenengan. Nek kabeh do pengin bisa gawe mukjizat utawa kabeh diparingi kuasa gawe mukjizat, wah engko anane mung lomba, lomba ampu-ampuan, bersaing, malah dadi kacau. Nah menika yang sepisan. Pramila Santo Markus mapanaken mukjizat-mukjizat menika sumanding kalian piwucal-piwucal dalam Gusti. Yen Bapak Ibu maos Injil Markus kanthi lengkap ugi Injil-Injil sanesipun, kata-katahipun mukjizat menika sumanding kalian piwulang dalam Gusti. Mukjizat menika neguhake sinten menika Gusti Yesus lan tujuanipun supados ana ing manahipun para murid, manahipun kula panjenengan ingkang mirengaken ing jaman menika, lajeng sansaya kepingin manunggal kalian Gusti Yesus sing penuh kuasa. Ingkang kaping kalih, kula panjenengan kaajak dening Santo Markus kados pundi pitados ing Allah, pitados ing Gusti Yesus. Wonten ing prau menika dipun ketingalaken Gusti Yesus sing pasrah pracaya marang Gusti Allah, saengga ana prahara sing medeni sing ngancam uripe, Gusti saged sari. Sari ana ing buritan lan mustakane tumumpang ing bantal. Berarti Gusti Yesus sari tenanan lan ngleketer kepenak. Para murid kosok baleni, was-was kuatir bingung mergo ngerti uripe terancam. Mila lajeng mungu Gusti Yesus, Gusti menapa mboten menggalih kula sami katiwasan. Awit menapa Gusti ana ing buritan malah sari, janipun ing buritan menika kan Gusti Yesus dadi nahkodane nggih, mergo setirane kapal menika biasane wonten winking. Ning malah Gusti Yesus sari ndilalah menika kena prahara. Mila para murid lajeng gemes kalian Gusti. Dadi sopir kok malah ngarahake ning nggon prahara. Kudune lak ya le nyopir kuwi liwat sing nggon sing aman. Tur ndilalah malah sari ya para murid le bingung dadi tenanan. Nah menika kali situasi sing benten. Gusti Yesus sing tenang, sing anteng, ayom-ayom tentrem, ana apa wae bisa sare kepenak. Para murid kosok balene, mergo atine ora tenang, atine galau, pikirane ora cetha, terus ana prahara dadi bingung, dadi grusa-grusu. Mila dados pratandha Bapak Ibu yang awake dhewe iso turu kepenak, turu ngleketer, kuwi tandane awake dhewe atine ayem. Apa meneh ngasik ngorok, aja diseneni nggih nek garwane ngorok, kuwi aja diseneni.
ning kuwi pratandha yen uripe tentrem, uripe ayem. Kados Gusti Yesus ana prahara apa wae bisa sare kanthi tentrem. Temtu kemawon anggenipun gadahi manah sing tentrem boten ateges ora peduli dumateng maneka warni prahara perkawis. Ananging Gusti Yesus kagungan keyakinan bilih gesangipun ingayoman ing Allah, jinangkung ing Allah. Mila kanthi pasrah dumateng Allah menika mratandhakake bilih Gusti yakin Allah jangkung lan jangkepi samukawisipun. Lan wonten ing Gusti Yesus, kula panjenengan boten namung ningali kados pundi Yesus menika nggadahi keyakinan ingkang total dumateng Allah, ananging ugi wonten ing Gusti Yesus Allah ngetingalake kuwasa dalem. Nah menika penting kangge kula panjenengan. Gusti Yesus menika ngetingalake kapitadosan sawetahipun ing ngarsa dalem Allah, ning ugi wonten ing Gusti Yesus Allah ngetingalake kuwasa dalem. Mila lajeng sasampunipun Gusti wungu sare, lajeng dawuh dumateng sagara. Wis meneng sirep. Mantrane mung sepele. Wis meneng sirep. Lan angin sirep lan kabeh lerem maneh. Nah menika mboten ateges Gusti Yesus ampuh nggih. Jejering manungsa Gusti Yesus ampuh mbok menawi ning Santo Markus ngetingalake bilih kuwasa dalem Allah menika makarya wonten ing Gusti Yesus. Para murid ugi diketingalake dening Santo Markus kados pundi lajeng nyuwun tulung dumateng Gusti Yesus. Pancen ing satu pihak para murid dereng gadahi kapitadosan sing jangkep, isih gampang labil, isih gampang miyur. Nanging lajeng para murid ngetingalake bilih Gusti Yesus sare ana ing buritan. Para murid sadar Gusti Yesus ya nderek ana ing prahu. Mila lajeng nyuwun tulung dumateng Gusti. Gusti, menapa mboten menggalih kula sami katiwasan. Nah, menika ugi dados tuladha kangge kula panjenengan yen awake dhewe ngadepi perkara-perkara ana ing uripe awake dhewe, kados pundi awake dhewe ugi nyuwun pitulungan dalem Gusti. Anggone ngadepi ora mung sacara kamanungsan, nanging uga sacara kasuwargan. Ora mung sacara fisik, ning ya sacara rohani. Lan yen Gusti paring pitulungan, kabeh dadi lerem, kabeh dadi sirep. Minimal yen awake dhewe nyuwun tulung dumateng Gusti, atine awake dhewe muga-muga dadi sirep, dadi lerem. Minimal menika. Awit menapa yen awake dhewe nduweni ati sing lerem, ati sing sirep, ati sing tenang, ngadepi apa wae kuwi ya kanthi sekecam. Ora grusa-grusu, ora emosi, jur malah tuwuh prakara-prakara liyane. Mila Bapak Ibu lan para kadang kinasih, lumantar sabdo dalem Gusti dinten menika kula panjenengan kaajak awake dhewe anggone nglampahi gesang menika nggih kados para murid ingkang numpak prahu. Lan Gusti Yesus nunggal ana ing praune awake dhewe. Mung kari awake dhewe pengin nyetiri dhewe praune, menah kodai praune dhewe sakarepe awake dhewe, menapa awake dhewe kanthi pitados dinah kodai dening Gusti Yesus. Lan tansah nyuwun dumateng Gusti Yesus supados nuntun awake dhewe, paring pitulungan dumateng awake dhewe, anggone duweni ati sing tansah ayom ayem tentrem ana ing maneka warni kawontenaning gesang. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Pirsa tansah paring pitulungan lan jangkep
anggenipun kulo panjenengan ngudi iman kapita dosa, saenggo kulo panjenengan sansaya ngraosaken kuasa dalem ana ing uripe awake dhewe. Pinujiyo Allah sak menika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.